Sinegek semanten ingkang sawi parek suka genti kocapo. Ingkang medal jaya patih pancat nyono. Ngawi wadya bala traju tresna solanya pating glitrah kaya barong ati nanggap. Lumuntur sang rakyana patih nanging prawadya sawega pasur tambur miang suling pandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Colotiana Sri Kawuryan Regyana Pati ingkang abdi adipati Ayah Griwa Cumadung dawuh nadyan kula wau nderek seba nanging kirang wijanggen kula nampi sabdanipun Sinuwun Prabu Stijo nadyan kula pun anca ugra ugi Cumadung dawuh Regyana Pati Ngapun mau nyorong nyatnung nyawa. Buta traju tresna kabeh wae ingkang dirembug jroning Pasewakan Agung Traju Tresna iki mau babagan Bumi Tunggarana. Monggo saiki Adipati Wahana ingkang nyatane Wahana kuwi reh-rehane Anggir Prabu Stijo. Nanging saiki malah ngeyup ngayom ana ing Pringgondani. Mula babagan iki Rening Tunggarana kuwi kebawah keperintahan lan mlebu ing wewengkon negara Traju Tresna. Yen nganti Gatotkaca ngukui Bumi Tunggarana, Pringgondani bakal dikecah srana perang inggih. Inggih. Yen ngaten menika mangke, ya yen Adipati Wahana ora gelem bali ning Traju Tresna lan Gatotkaca ngukui Bumi Tunggarana, antaraning Traju Tresna lan Pringgondani bakal dadi perang gedhe. Kang mangkono ander dawuh Sinuwun Prabu Stijo, wadyabala Traju Tresna supaya padha siaga tata-tata kanthi sikep gegamaning ayuda dina iki uga budal nglurup ana ing Pringgondani. Oh ladalah. Nggih ngestaken dawuh nggih sendika ngestaken dawuh. Lajeng pindhalipun benjang mlapa rasah kesuwen ketang colok lintang sampung ngobor budal dina iki uga ngluruh ing Pringgondani. Dawuhna wadya kang saben-saben
nembang tengkara budhale wadya inggih ngestaken dawuh Rekyarapati. Enjing bidal gumuruh saking jroning raja engko ingkang pala kuswabra busananira lir surya wedalira saka ing jalanidi arsa madangi jagat tumungop paning sapucak ing ukir marabak bangsa wirat ning soroting surya mega lan gunung
Indra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sekar kadung ko as kadanyo maweh raras rataning driya Paman Probowesa panjenipun kula rumaos perkawit kalian Kakang Prabu Stijo doh nyono crak nyono dipun kinten Gatotkaca badhe milik dhateng kamukten bumi Tunggarana mongko sak gugut pinara sabta kula mboten darbi niat mboten gadah sedya badhe ngrebat kikis Tunggarana nanging sedaya kala wau awit saking panyuwunipun Yayadipati Wawana piyambak ingkang mratelaken bilih manut naluri sejarah bangsa Tunggarana menika tunggal darah kalian tiyang Pringgondani. Mila kanthi awrating manah kula lajeng utusan kaliyan paman kala Bendana supados ngaturaken nawala kunjuk Kakang Prabu Stijo ing Trajutrisna. Pangajap perkawis menika Kakang Buma badhe kula dherekaken sowan wonten ing Wirata nyuwun dawuh paseksen wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Prabu Baginda Matswapati. Kados pundi adiling perkawis menika Tunggarana menika lestari ke bawah peperintahan Trajutrisna menapa wangsul dados wewengkon Pringgondani. Kados pundi paman kula nyuwun pemanggih pamrayogi tuwin igo bertikalipun paman Probowesa. Sinuwun netepi salokaning para pinter ingkang sorasipun yen gayuh bebener kedah ingkang adil lan yen netepaken pangadilan inggih kedah adhedhasar bebener ingkang sejati. Rening perkawis Tunggarana boten mijil saking kersanipun anak Prabu nanging tuwuh saking bangsa Tunggarana piyambak. Pramila paduka anak Prabu mboten perlu wewet miwah perkawit dirgama sangga runggi menapa malih wekdal menika Adipati Wawana piyambak ugi dedunung wonten ngarsa paduka anak Prabu. Menika tegesipun anak Prabu tetep resik babagan Tunggarana jalaran wonten seksi ingkang kiyat inggih menika pun Adipati Wawana. Kula nuwun kepareng megat klimah sawetawis kepareng kula badhe munjuk atur sinuwun. Yayadipati Wawana piye? Ing abdipun Wawana nyuwun kanthi sanget kepareng paduka sinuwun ing Pringgondani nampi dhateng bebrayan ageng ing Tunggarana. Ingkang saestu kepengin badhe manunggal kaliyan negari Pringgondani, kepengin ngayom wonten sandhap paduka sinuwun. Menapa to daranipun mekaten? Jalaran miturut dongeng jaman Tunggarana menika winangku dening tiyang sepuh kula inggih swargi Prabu Kalamastaka.
Tunggarana menika boten kebawah Trajutrisna nanging mlebet wewengkon Pringgondani. Wonten ingkang renggani Pringgondani nalika semana inggih menika ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Lajeng menapa sababipun teka Tunggarana tumunten dados jajan Trajutrisna menika? Kula boten saged matur jalaran kula tasih alit. Malah mbok bilih Pringgondani mriki wonten setunggaling sentana utawi kawula ingkang sampun ndungkap yuswa ingkang ngalami jaman kuncaran ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Mugi kawula kala wau katimbalana mbok menawi saged nyariosaken kanthi gamblang babagan sejarah kikis Tunggarana menika sinuwun. Hirikata risang Gatotkaca kiren wapakaroga suta Takapira Kresna muji kasektenira. Oh, Paman Probagesa, menapa wonten sawanipun buta ingkang sampun kladuk yuswa ingkang ngalami dhateng sugengipun Eyang Prabu Tremboko? Nur inggih, Ger, wonten. Ingkang abdi pasisiran ingkang nami Dedya Sumberkaton menika rumiyin ngalami kuncaranipun Swargi sinuwun Prabu Tremboko. Yen mekaten katimbalana supados marak mangarsa inggih ngesahaken dawuh nggih anak Prabu Wadya Dedya Sumberkaton katimbalan supaya nyaket pisoane. Runamit pasang kali mantapi sinapena ing ladune dumawing tawang tuwang. Kula nuwun nuwun. Kula ingkang abdi pasisiran pun Sumberkaton kepareng ngaturaken pangabekti sinuwun. Ya tak tampa gawe gedene atiku. Sumberkaton lan aja kaget ingsun timbali marak ngayun. Kaki apa bener Kaki Sumberkaton biyen abdi kinasih jaman Swargi Kanjeng Eyang Prabu Tremboko? Nokno ninggih kasinggihan mekaten sinuwun. Jaman suwita biyen kowe diparingi pangkat lan kalungguhan apa dening Eyang Prabu? Rumiyin pangkat kula nembe lurah. Dene kewajiban kula rumeksa sasana pustaka. Pangkatmu lurah. Tukang jaga gedhong pustaka. Yen ngono kowe ngerti sejarah kikis Tunggarana ingkang magepokan karo sesambungane Pringgondani. Inggih sinuwun kula gamblang sanget. Yen pancen kowe ngerti Tunggarana kae kebawah wewengkon Trajutrisna apa kebawah Pringgondani. Duh sinuwun, Tunggarana menika cetha kebawah wewengkon Pringgondani. Menika cetha sinuwun nanging nyatane saiki dadi jajane Trajutrisna. Banjur lara-larae kepiye, mula bukane kepiye? Inggih, makaten sinuwun. Nalika Pringgondani menika dipunasta dening Swargi sinuwun Prabu Tremboko, Kadipaten Tunggarana menika tetepipun wewengkon Pringgondani. Nanging rehning ingkang Eyang menika dahat ketungkul anggenipun meguru kawruh kasampurnan dhateng ingkang Eyang Swargi Prabu Pandhu Dewanata ing Astina. Mila panjenenganipun boten patos migatosaken dhateng karahyananipun negari. Kalebet kelebihan ugi boten migatosaken Tunggarana wusana
wonten parang muka saking Surateleng inggih Trajutrisna ingkang jejuluk Prabu Bomantara. Kraman kala wau nyerang Pringgondani wusana saged ngrebat Tunggarana. Dados wiwit adegipun Prabu Bomantara Kadipaten Tunggarana menika mlebet wewengkoning Trajutrisna. Lah sareng gilir kuwantosing jaman Prabu Bomantara ngraman dhateng kayangan Suralaya ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Nanging lajeng dipun papakaken kalian Bambang Stija Setemah satemah Prabu Bomantara pejah. Saksirnanipun Prabu Bomantara Raden Stija lajeng jumeneng nata ing Trajutrisna nglintir keprabaning Prabu Bomantara jejuluk Sang Prabu Bomanarokasura inggih Prabu Stija wondene negari Pringgondani lajeng tumurun wonten swargi Prabu Arimba inggih ingkang woh salajengipun ing mangke paduka sinuwun Prabu Anom Gatotkaca ingkang jumeneng nata. Mila sinuwun menawi dipun nurutaken sejarahipun pancen leres bilih Tunggarana menika kebawah Pringgondani. Nanging dipun rebat dening Prabu Bomantara Ratu Trajutrisna ingkang rumiyin. Dados Prabu Stija jumeneng nata ing Trajutrisna lan wontenipun Tunggarana menika piyambakipun namung kantun nglenggahi klasa gumelar menika sinuwun. Lenglenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin sang nata mudha sang rerepa jagat dewa Karara. Nanging piye nggonku bakal bebela menyang Tunggarana yen kabeh mau mung lelambaran dongeng ora ana bukti kang nyata. Lho, mangke rumiyin sinuwun. Mila kula saged matur mekaten jalaran kula ngertos buktinipun. Apa pancen ana tandha bukti wonten awala kekanjengan nalika kula suwita tasih pangkat lurah tasih kajibah nengga sasana pustaka babagan kekanjengan pepakemi aring wewengkon Pringgondani menika dipun pundhut ingkang eyang sinuwun Prabu Matswapati lajeng dipun simpen wonten negari Wirata wonten mrika dipun kempalaken kalian serat babat tanah Jawi sinebat pepakem pustaka Raja Purwa. Mila nggih menawi paduka sinuwun kepareng badhe nayenaken nyektosipun babagan bumi Tunggarana kula aturi sowan dhateng Wirata. Wonten mrika saged maos pustaka Raja Purwa kanthi gamblang lan jangkep sak gambaripun. Yen ngono aku ora kleru. Yen aku ngaturi Kakang Buma supaya ndereke sowan menyang Wirata. Perlune ben tuntas perkara iki aja nganti ana dardah. Aja nganti ana rebutan kikis Tunggarana ing antarane aku lan Kakang Prabu Buma. Nggih, aku sing prapta ya Gertot. Waya Pyai Tot, Pyai Cilaka mencit. Waya Tot Cilaka. Mangke riyin Paman. Kula aturi sareh. Sareh piye? Dewekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergo iki Stija tetep mangkal ngeyel malah dina iki. Stija ngrit Wadyabaya segelar sebaban bakal nglurug negara Pringgondani. Bakal njaluk balen Adipati Wawana. Karepe dhewe
Cetha yen Kakang Setija mung bakal rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Sajahe perkara kikis Tunggarana bakal glandang carang saka pucuke Paman Probokesa. Mangsiagake wadyabala Pringgondani dipun ketapake dipethuke wadyabala Trajutrisna inggih ngestuaken dawuh nger nyuwun pamit. Sinun rening punjerang perkawis sanes paduka sesembahan kula Sinun Prabu Gatotkaca nanging inggih saking dasat kawula pun wahana pramila menawi wonten paya-paya ingkang datengi sampun ngantos kepok singgol sarira paduka Sinun senadyan rebabade kula lampahi sauger kula tetep saged ngayom wonten sahadap paduka Sinuwun yen pancen mengkono mangsa borong perkara iki lan ingkang praitna ati-ati Adipati Arna. Wah. Yo. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikaya prawira diktaya Ranggana magawe klarira wang-wang alah dalah ngadeg kaya anda mentrang kaya Gandewa. Iki genah yen prajurit Pringgondani saha jenengmu? Takon marang aku, iki tumenggung Manggalayuda. Walah dalah parat jenenge meh padha. Aku tumenggung Prawirayuda ya. Sesembahanmu Gatotkaca ora gelem ngulungke Adipati Wana lan ngukuhi Tunggarana. Tegese pancen Pringgondani arep ngejak perang karo Trajutrisna. Sing cetha-cetha ngejak perang malah wong-wong Trajutrisna. Nyataning nurut tanpa nganggo layang penantang mula bakal malah diajangi jembar babu bareng apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis ayo
dia. Candak lo. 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 Mati tenan aku. Lo. Tenan. Dia. Oh. Mati. Mati. Ayo. Biar. Biar. Ya. Etian. Mati ya. Waduh. Siang terang. Oh. Mati. Mark. Lo. As. Pian. Cocok tubak dadamu. Jomikat. As, join doi, ayo. Nyaut koto, ayo. Didu. Mati, modal. Biar kowe. Modar. Sabaton. Udah mati aku.
Sopo iki cakil pringgodane? Wit lah. Cakil Traju Tresna iki. Dasar kemana nyoto? Sopo kowe? Ora ono jenenge. Kowe sopo kowe? Empuh. Ayo. Cakil pringgodane apa cakil Traju Tresna sing bakal menang? Ayo tak ladeni kene saketemu. Loh. Sapa iki? Aku. Sapa ya aku? Aku Buta Pringgondani kowe sapa? Aku Buta Traju Tresna. Walah dalah kok musuhe padha kabeh pancen ngene. Wah. Ayo. Kowe apa aku sing mati gaglak limpamu tak glak-glak dhisik. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Wah, mati. Kowe sing mati. Oh. Waduh. Oh. Waduh. Wah, oh. Waduh. Waduh. Ayo kowe. Waduh. Wah.
Waduh, mati aku. Wah, waduh, wah, Kejar gue, ayo, kejar, waduh, woi, waduh, ayo sambat toy, waduh, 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 nói mà nhìn một nhọ mà nhị ngứa nha ai mấy cái ai chuyện về nhà mấy nhà của mình chứ mấy cái chứ về nhà mấy qua nhà mấy kia về chứ ngọc mà nghe anh ngon rồi nhà mình luôn nhà mua nhà nghe uống ở mấy cái chơi về cái gì mẹ sao rồi mày nó không rồi nhà bạn nhớ mà nhảy mà nhảy ya cái gì cả ai cái nghe omongan nghe nó lagi buat nó chỉ có omongan oper ngoài nhiều bọn nhiều ngoài ngủ ai cái sebagai juga bos sebagai antek lambang sebagai ngoài nhị ngứa anh muốn nhậu nhậu bằng ngọ con ngậm nhà con nhẹ muốn nhậu hay đâu muốn cho bằng nhậu bằng ngọ cái này nha ông già bầu bỏ ông già mạnh này nè sebagai nha nhậu năng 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 sebagai mẹ terus ngaji bagi cikur ya punya aja bagi SKP itu karaoke nya siapa sebagai siapa sing bayari karaoke siapa guys ngomongan omongnya ya cepet nggak mau ya pikir nyampe cepet banyak kan
Anyong. Cepet aja. Anyong kayak mana sih? Cepet aja. Nyemeng. Cepet aja. Nyemeng. Ya, cepet aja. Cepet. Amok nyom. Bajigur. Nyo, ngoe nak iki mung nyoe anakku. Cepet. Cepet kasih syukur. Kasih syukur. Nyemeng. Cepet kasih syukur. Nah, baik aja, mundur wae. Mundur wae. Một nyoe etnan. Ora waras. Ngetap-etapin ora patio. Nyenengmu nyomo nyenengmu. Nikmat nih. Manik ngasih mo. Barber nyop. Barber. Manik ngasih mo nggih. Ayo kowe mundur kono matur. Matur karo Prabu Stica. Ngengengken damo. Ayo saiki patih padha patih ya. Ayo saiki patih Traju Tresna musuh patih Pringgondani. Kowe apa aku sing kalah? Ayo kowe apa aku sing mati kaklak limpamu. Wah, mati. Wah, otiar. Wah.
Bokjar. Bokjar. Ayo. Wah. Mati we. Loh. Wah. Loh. Wah. As. Wah. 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 Bokjar. Wah. Sian. Wah. Wah, bokjar. Wah. Ah. Wah. Ah. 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 Wah. Bangsat ale. Adut Kaca, ngebelu sirahmu, leleng pacakmu. Kowe wis gawe pengaruh supaya Adipati Wawana manggon ning nggonmu. Aku rakon, nanging Adipati Wawana ingkang nyuwun. Aku mung sadurma ngayomi marang Wawana. Rasa kakehan wawadan. Ala sirnane, kowe mung arep ngajab supaya bumi Tunggarana dadi duwekmu. Moko sejatine Tunggarana kuwi mlebu wewengkon Traju Trisna. Nanging kowe malah serakah. Aku ora duwe niat milik Tunggarana. Nanging manut sejarah Tunggarana pancen dadi wewengkone Pringgondani. Kuwi omong pawadanmu wae. Bakune saiki Tunggarana ditohi nganggo pecahing dada luntahing rudira. Yen pancen kuwi penjaluke Kakang Stijo, ayo tak ladeni. Untapke nyawamu ning Yomane Loka Sirna. Prapteng Lampus. Wah, mati. Dar.
Waduh. Mati ya. Dia mati ya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.